Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Hadratil mukhtaromin, para alim, para ulama, Yai Agus Masruri ingkang kalo hormati, Yai Mas Od ingkang kalo hormati, sedaya kiai ingkang rawuh, Duriya Mbah Mudi ingkang kalo hormati, hadirin wal hadirat ingkang winulya, alhamdulillah. Niki ping loro nih, kula ngaji pandemi ping loro nih. Nggih. Wingi dateng Mlangi, saniki teng mriki. Dadi dereng seminggu. Malam Minggu nih mboten lepat. Malam Setu. Nggih, malam Setu niki malam Senin. Niki mau nek mboten di ancam kali Gus Ruri kula mboten menyang. Kula ajeng mboten diwawuh kali Gus Ruri nek mboten berangkat. Kula kinten acarane Gus Ruri, nek acarane Gus Ruri mohon kula mboten menyang. Ternyata niki ingkang ngrintis pengaosan Mbah Nyai Sepuh, Bu Nyai Mudi. Jadi kula niku nggih tadugi begitu mireng rintisanipun Mbah Mudi ngaten, Bu Nyai Mudi nggih kudu teko. Sebab napa? Kula niku nek kali Bu Nyai niku kit mbiyen wedi kula. Dia lagi. Kalau ni gua nak kali punya ini, kita mondok tempun di mawon. Gua paling penting kali punya. Kalau nak kali yai, gua nanti sengayel. Tapi nak pas kali punya, ampun, kalau nak tempun. Kalau terus terang lah, tu kau nak cah santri saat ni gini. Kalau santri lawas ni, gua nak karo punya ini, wet di ni. Ibaratnya kau nyekur pecerain, gua nyekur pecerain. Nak kali punya ini. Kalau kali bujuk gua berani, gua rata uti gua. Lagi, lagu-lagu ni aku nanti dibeli. Hati-hati, ni kalau nyaimu. Lagu-lagu ni, ni kisah kadang ni aku jarang disampaikan. Soalnya kiai ini kadang jarang nyampe. Jadi pondok, nopo mawon ni aku asli ni aku barokai bunyai. Jadi sing medeni ni aku tiang estri. Lanang itu malah ampun. Angger pun udut pun beres. Lagi punya ini medeni. Soalnya mboten kabeh wong niku diberkahi kuat dadi nyai. Asline niku kaya Gus Ruri ngoten niku kan. Sedaya niku tak ibu nyai. Lagi, kiai ni usah doh, yang ni asli ni udah enyai. Wekdale, duwi e, omai, ni gula asli ni kadane bunyai. Wong lanang ni gula nyambut gawe, terus duwe nopo-nopo paring ki bunyai. Jadi masih omah ni gini nopo, ya udah bunyai. Wong tugasnya wong lanang ni gula nyambut gawe, nopo wong we, wong we doa ya zaman golek neng dimawon. Wong wedok niku tugase disambutno gawe karo wong lah wong lanang. Teng ijab kok ampun aja diuthuk-uthuk to mikir. Sampeyan ngaget-ngageti mawon. Dadi wong wedok niku tugase teng akad nikah niku. Niku lak tanggung jawabe wong lah
lanang. Nah begitu tiang jaler niku duwe tanggung jawab. Niku napa mawon akhire teke wong wedok. Teke wong wedok. Lho, ana wong wedok kok ikhlas. Omahe didum karo santri. Wektune kiai, wektune bojone dijaluk santri. Dijaluk tamu. Jadi asline koyo santri niku lak nameng njaluk bagiane nyai. Lha nggih. Dadi pun diwawon. Kudune kiai niku momong anak. Nyeneng-nyeneng no anak. Tapi wektune anak dijaluk santri, dijaluk tamu. Ayo. Kuwi iki kulo biyen dituturi ngoten iki kali. Ya ya. Lha mulakno. Kulo rene kali wis muni nyai ngono mboten patek wonten. Mas yo Gus Ruri ngoten niku sekti ngono kali bunyai ya ampun. Tenggen kulo ngoten nek pun ditelepon, "Bah, wangsul." Wangsul. Jadi hampir seluruh kehidupan pesantren niku asline kan teke nyai. Ana blumbange yai ya teke nyai. Terus blumbange nyai dijikuk santri. Lha mula. Garwane Kanjeng Nabi niku nggih sami. Sedaya niku nggih hake garwa-garwane Kanjeng Nabi, tapi wakdale Kanjeng Nabi sing kudune dikekno bojo dibagi kalih sahabat. Lha terus cikal bakal pesantren mulakno. Pesantren niku kuat niku sebabe napa? Niku asline nameng motokopi kehidupane Kanjeng Nabi sing ora wong kabeh wantun. Nek sing liyane paling nyontoh Nabi niku mung tekan jenggote ngoten mawon to. Gue niku gampil ibaratnya wong jenggot niku mboten dicukur niku ya dawa-dawa dhewe. Ana sing nyonto Kanjeng Nabi niku cingkrange tok nggih enten. Tapi sing wani nyonto kehidupan Kanjeng Nabi berbagi waktu, berbagi rumah, berbagi nopo mawon berbagi panganan. Niku nggih nameng pesan. Nggih nameng kiai sing wani niku. Omahe didum kali sahabat Kanjeng Nabi numeng antarane makam kali mimbar niku lah latare daleme Kanjeng Nabi. Nah niku mila. Lha mulai Islam teng Jawa niku mboten iso telas niku soal napa? Para ulama niku moto kopi kehidupane Kanjeng Nabi. 24 jam awor. Mila hadis niku kan hubungannya dekat antara Rasulullah kali sahabatnya. Amarona Rasulullah, aku dikongkon karo Kanjeng Nabi. Nek dikongkon lak mboten tebi ya meng nang kono wonten iku to. Nahana Rasulullah, ra oleh berarti kan ning kono. Kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naf'alu. Aku bareng Kanjeng Nabi nglakoni, berarti cerak niku sahabat kali Nabi. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, aku weruh Kanjeng Nabi nglakoni. Sami itu aku krungu, ngene kan mboten tebi. Sing rada adoh hadis niku ana mek akhbarona. Aku dikabari ngene, aku oleh kabar. Nah, itu menandakan kedekatan. Nah, kedekatan niku kabeh asline ngono kan teke tiang es estri. Jadi te'e nyai ini ku aslinya te'e nyai. Terus bareng ngoten niku, yai ini neka no santri. Jatai nyai didum karo santri. Lemula nek santri lawas itu karo nyai, mwedi tenan. Lembuk, kongkon nyemplung, mulana cerita cincinnya nyai kok kecemplung WC. Santri lawas itu mboten tek mikir, nyemplung, cemplungi digoleki. Lha iki mlah.
kudune dai niku ngomong anak. Tapi waktune dijaluk san dijaluk nyai. Mula sampean nek sing pinter sing isih nyantri-nyantri. Oh anggere ono santri kok open karo nyaine. Open karo anake ya iki. Engko lak barokah ya ono. Soale kita itu meminta jatahnya nyai karo anak. Lha mula apa meneh nek ono yai dhe anak jatah mlu. Wah mandine pol ni. Soalnya waktu harus banyak dicurahkan untuk anak yang berkebutuhan khusus. Lho ku dene iki ayo ngurusi anak berkebutuhan khusus, tapi waktune diminta oleh santri. Mula akhire santri niku ono no anak yang berkebutuhan khusus, niku perlakuane lebih. Nah, lha niku mula kula begitu Gus Dur ngendikan. Iki acarane Bunyai Muhti Gorawane teko aku. Aku teko. Dadi mulane kiai-kiai niku asline nopo nek karo nyaine kok wedi. Niku duduk perkara napa-napa. Soale yai niku wis menyadari bahwa haknya sebagai suami yang mestinya full untuk istri dijaluk santri. Dadi kiai sing top niku ya sing ngoten niku. Dadi misale nyaine wis meneng ngoten mawon pun mboten salah. Mulane ana cerita jadi kiai niku nek diomengi nyai niku goblok dodok niku. Lho mboten kok mboten wantun mboten. Kiai niku asline ya wani. Cuman sing wedok luwe wani. Lho iki karena menyadari. Dadi mboten kok terus menyadari mlane. Kiai-kiai sepuh niku menyadari. Mlane ana dadi wali niku sebab diomengi bo. Ojo. Lho iki lho dadi mlane. Dan iku rumus itu yang hari ini niku wis rada lali. Rumus niku niku santri apa meneh santri online. Ah wis lali niku. Wong ora petuk kiyaine. Santri online. Wis pokoke merasa dapat barokah nek wis like. Karo subscribe. Ora ana kata sak iki niku. Ustaz freelance niku kata. Dan tidak bisa dipertanggungjawabkan. Wong sak serenge kok agar buka channel YouTube ora. Wong saiki nabi independen mau ngenten. Nah. Dan itu yang harus sampai hari ini masih ada di dalam tradisi kehidupan pesantren. Nah, mlane pesantren itu hari ini menjadi tulang punggung agama. Sebetulnya saya ditakon, santri itu menjadi tulang punggung agama. Makanya sikap hidup santri itu sampai hari ini itu selalu selaras dalam keadaan apapun. Selaras. Apa yang cocok? Santri kita diapa iso? Ngoten ini. Beda-beda ya terima. Kaya terbangan ini ya terima, masih beda-beda ini ya terima. Mbok sak umur-umur ana sing namung kebagian tung tok ngono ya terima. Nih, sakmene niki kira-kira sing selama proses nerbang niku meng tung pisan ngono ku ya ana sing trimo. Endi sing bagian tung pisan? Ha kae ya trimo. Liyane tang tung ngono tok ya trimo. Dede. Lemla. Nggih. Jadi basic santri niku. Nggih. Kehidupan yang dipotokopi teng zaman Kanjeng Nabi. Damila terbiasa berbagi, terbiasa jadi santri ini ya. Lawan. Nah, kehidupan sing kaya ngoten niku wau. Sahabat sing bareng. Sahabat yang hidup bersama. Itu menghasilkan watak yang dicontoh kalian santri dalam hal apapun pengen bersama. Wong gudiken niku lho ora enak. Ana santri siji kok ora gudiken niku gelo kok. Liyane gudiken aku kok gak ya. Lho gak ngoten. Santri dijiwiri kabeh karo kiyaine niku. Ana siji ngono ora kejiwir. Niku gelo, aku salah apa ya kok ora dicibil. Kene gak santri. Jadi karena pola kehidupan berbagi.
kiai berbagi, santri berbagi, nyai berbagi, sama-sama saling berkorban. Dan itu mulai kehidupannya santri itu selalu menampakkan kebersamaan. Apa mawon bersama? Dan niku sak niki yang menjadi tulang punggung kehidupan masyarakat milenial ini. Masyarakat milenial niku lah masyarakat sing asline ngono. Wis kaya ora butuh-butuh wong. Makanya masyarakat milenial niku gampang tercerai-berai. Gampang ngisui wong. Hani gini. Karena mereka tidak pernah merasakan kehidupan komunal. Jadi lebih pinter iki krono fasilitas membaca yang luar biasa. Tapi tidak pernah ngrasakno urip dalam sebuah sistem bersama. Pelajaran-pelajaran sing ra iso diulangno, itu bisa diulangno dalam tradisi pendidikan santri. Kaya sabar niku ora iso diulangno nek ora nyantri. Kaya gudiken niku ora perlu diulangno. Ya mesti sabar wong gudiken kukar, kukur niku mesti sabar. Pondok nek nyantri niku mesti ikhlas. Pisan sedina mungkin ra ikhlas, ning bendina mesti ikhlas. Angger odole bendina ilang mesti ikhlas wis. Selali odole ikhlas. Arep nganggo simpak simpake ilang. Kadang jajan wis dituwoto kerti-kerti lemari ini diwalik. Pelajaran niku sing sakniki paling berat. Paling susah sebab nopo? Nek mung garahi wong pinter terus saiki angger cekelan handphone pun pinter. Ono apa sing ora eneng? Sampeyan golek apa ta sakniki teng donya niku? Angger cekelan Google ngono apa sing ora eneng? Sampeyan golek apa wis? Wis ora butuh menungso angger cekelan Google ngono. Apa butuh apa? Anak kula tak kandhani. Niki tak critakno anakku dhewe. Bapak ini biyen guru nak. Guru ngono. Tahun 2000-an bapak suwe ning Eropa. Makan pizza, spageti. Lu tak critakno sampean. Kaya apa bapak spageti sing anu sing dipangan karo bapak. Ngene-ngene bentuke nak. Telung dino kula niku dimasakno. Persis kaya sing kula critakno niku. Lho kok iso nak masak? Teko ndi ilmumu browsing? Ora tek guru. Gurune ya YouTube browsing. Lah bahane teko ndi? Online. Dadi mulu saiki nang siap sik kursusan rapayu pun biasa wong niku milenial. Lah mulo aja gumun sampean. Primagama ngono, nyprei. Padahal kurang apa mbiyen jenenge primagama, nyprei. Wong sakniki niku ruang guru niku iso dibuka sak seneng. Bakul gudeg ngono, wis ora mikir ngajari wong ora. Wong sakniki nek pengin belajar gudeg ngono, tutorial masakku gudeg. Sampean masih ngadeg ning perapatan iki lho saiki ning ora bakal ana wong medhun takon. Daleme Gus Ruri niku pundi wis ora bakal ana. Mboten enten wong langsung Google Map. Sherlock. Terbangan ngeten iki wis mboten perlu belajar saking ahli terbang, mboten tutorial. Iki donya niki, iki. Dadi makane donya sakniki iki mudah tersampe ndelok ngono. Ana hoa, ana apa? Wong wani alok-alok. Bayangke, dosane Habib Syekh niku napa kira-kira? Wong selawatan iki. Kira-kira dosane apa? Ngono ku ya ana sing jempole diwalik ngene iki ya ning. Lho jempol. Ora delok niku wong salah. Muammar niku kiroah. Ngono ku ya ana sing jempole diwalik ya tadi. Apa meneh kok digrupe sampean? Ora bakal ana sing ngene wong ning YouTube ra eneng. Lho, rendune anyar. Kita tiba-tiba menyongsong dunia baru. Nih, sing rentan luar biasa perusahaan. Nawa malik koru, corona. Wong rain tu awor. Asli ni nek wong anyar ya urip kan ini. Wong mau cokoran ya serap perlu delok mading ni sebetulnya perlu. Harus turuin yang golek koran nopo sampai pabrik koran prei. Neng di sini apa yang terang perapatan terkoran koran.
Nah, ini untung prai tadi rano sinetron kok terus isinya itu penjual koran itu tuh rene, apa ayu mesti. Lo mau main teh? Nih, bener enten. Terus ibu-ibu terus tekoneng bank anggo besel rene langsung transfer. Jadi ini dunia dunia baru rentan sekali. Nego, lah, nego iso diulang no sing koyo gitu. Sing ra iso diulangno niku nggih, Bung. Sabar niku ra iso diulangno. Mula wal asri niku innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wal asri iki kan demi waktu asar, nglambangke wis zaman wis semeh kiamat lah mulane ana sing cerita khilafah bareng lha gara-gara wal asri. Jadi sudah mendekati hari kiamat mula terus ono ustaz ahli kiamat bareng kan. Bendino awak dhewe tiba-tiba ni meh kiamat. Awas asteroid hari Jumat tanggal 15 Ramadan rasido. Iku sesuwiro. Ya nasib ya Mbak sampun walas. Walasri. Innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis. Sebab napa zaman akhir kok kancane kok hak karo sabar. Berarti kok watawa sobil haki kok watawa sobis. Soalnya wong zaman akhir ini gue bab bener nih gue gampang angger browsing iso bener. Nih gue rasa sabar ya ngele ora umum di noni. Sabar, nah sabar nih gue buat ini so diulang no. Sabar nih gue buat ilmu dirosa. Nih gue ilmu wiro, wirosa. Saya kudu diwaris no. Nah yang mampu mewariskan niku ya tradisi pesan, pesantren, sing gudiken bareng niku mau niku lho. Mula nek ana pesantren kok wis rapat tek gudiken santri ini biasanya ya rapat tek sabar. Gukahar gugur, tempiling karo kiai ini puwok. Nek wis titik-titik ham santri ini ya ora sabar. Sak wong tuane ya ora sabar, santri ini muridnya dijewer ngono, bapaknya tekan Komnas HAM. Rasa apa? Lalu ini buat ini saya diulang. Ini bab pinter, bab hak. Ini saya ini anggar browsing pun bener, anggar wong iso bener. Ini ngurah sabar. Maka kadang-kadang saya ini problem utama kita itu kan problem orang sabar. Delok tonggo beda titik ini saya buatan sabar. Ini gitu. Mulanya saya ini gampang alok-alok wong pun apa salah. Mbok sing sabar ta. Nah gara-gara mboten sabar niku sak niki kan terjadi kegaduhan-kegaduhan yang luar biasa. Lah niku. Lah ya untung kegaduhan-kegaduhan yang ada di Indonesia niki sik selamat gara-gara ana santri sing sabar. Coba sampean bayangno ya. Gara-gara ora sabar. Surya niku kurang pinter napa? Ku pintere pol, ngalim-ngalim. Syekh Ramadan Al-Buti ini. Ngalim, buat santri ini ngalim. Diuncali khilafah itu, tuwawur. Sak negara padu. Taliban itu, Afghanistan itu main dan manis. Anu, Said Salahuddin, Said Jamaluddin Al-Afghani. Ula gudangnya wong pinter. Ini ku diuncali jenggot. Ini ku sepatu bedil-bedilan itu. Sing sak niki teng istana iki bedil-bedilan niku gara-gara sing siji niku ora patek penting no jing. Jenggot. Niku teng jero istana bedil-bedilan lho. Dadi mung perkara ngono kok iso bedil-bedilan. Ora patek sabar. Nih. Baghdad diuncali isu Syiah ngono. Tewawur. Terus sampean bayangno. Isu-isu besar yang dilempar ke Muslim Indonesia niku nek sampean hitung bendina ngono pira kowe. Awas PKI mbau bendina ngoten niku. Kuwabe wis nggo kuwo gendera. Wah wis komunis santri. Alah sabar. Mana santri terpernah terpancing mboten tahu. Kok sampai santri iku terpancing wis bubar wingi-wingi. Khilafah ini santri eh khilafah betul kang tapi ini adalah fatwa Rasulullah. Fatwa Rasulullah apa fatwamu? Ngoni takiyudin anab hani
Wong nek khilafahe versi hadis niku sesuk tukule kosam kok ora teko Indo. Nek salah kok kowe lagi ribut ning Indonesia iki ngopo iki berarti khilafahmu. Lho kan ngoten niku. Aduh ning kono. Tur para kiai nek bakas khilafah yo ora repot. Wong khilafah iku alamatus saah, tanda kiamat. Dadi sesuk nek wis meh kiamat mesti tukul ora usah dibakas saiki. Kaya uwan ngene wis wayahe tukul ya tukul-tukul dhewe ngenteni tuwa. Ora payu gitu. So ampe awas sampai medeni to gendirone wa la ilaha illallah. Keliling ning dindi warnane ireng. Karo banser diobong jabarane. Anda anti la ilaha illallah. Ora. Santri kok polono anti la ilaha illallah. Wong anggar ngubur wong gendirone ya la ilaha illallah. Loh, tapi Anda kenapa anti? Enggak. Santri yang bertahlilan ya tetap la ilaha illallah. Lu kan gitu. Loh, tapi kamu kalau anti bendera ini, kamu musyrik jare sapa? Wong gendirane disebut tahrir. Aku nek tahlilan ya tetap la ilaha illallah. Aku yo anti gendera PKI. Tapi nek lunga ning sawah ya tetap nganggo arit, nek lunga nukang tetap nganggo palu. Mesti keguyon ngoten niku nek bubar kene pusat santri. Jadi di Indonesia niku kadang niku nggih. Karena pola kehidupan komunal kaya ngoten niku. Mula terus kabeh iki dadi enteng. Dadi enteng. Ketekan awas Syiah. Ngono sing nop-nop ya. Oh Syiah, hati-hati. Bahaya Syiah. Kalau wiling sampai ono anti Syiah Indonesia. Jarene santri, halah, apa bukti ini tuh Kang? Itu lagu Ummi. Lagu Ummi, Ummi itu lagu Syiah. Halah nek ngono wae ning Betawi luwe serem. Lagu Indung-Indung. Nah kok serem? Lah duh-duh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Kok ngangguk jeneng Siti Aisyah itu opo ngono? Ora tul kiyem bawane kene. Lha artine sipun opo? Hampir terma-terma besar. Cerita-cerita gede niku nek pun mlebu mriki. Niku kali santri iki geguyon. Nggih. Santri iki geguyon. Karo santri iki iki geguyon kaya ora serius. Dadi wong niku rumangsa do bener, nek do ora setek sabar. Akhire karo santri ya dijak guyon ana ngene misale. Kula biasa dijak guyon. Kene kene zikir kan ngene. La ilaha illallah. Dikomplain. Apa tetep dikir kok tetep gedek-gedek barang. Halah Kang wong kene iki wong desa. Nek ora gedek-gedek ya turu. Ayo gedek-gedek. Lah kok muni barang? Lah kene iki wong desa bodho-bodho. Nek ora banter ku nek mesake sing tuwa-tuwa ora krungu yo ora iso nirok. Nirokke. Lah sampean ra muni wong sampean iki kelase wali kok. Meneng ngene wis tekan Gusti Allah dadi aku ra iso nyontoh sampean. Ini kalau santri ini digigigigian nanti betul terlalu dianggap serius. Apa tuh? Mati tetap ditalkin barang. Ratakan. Ora Kang, aslinya ini ora perkara apa-apa. Sing mati ini wong desa. Aja meneh petuk malaikat. Petuk polisi wis wedi. Apa meneh petuk malaikat? Mbok-mbok aku pasti tuakoni pas wedi eling. Ya ora nyuntuh sampean profesor pinter-pinter koncone malaikat ngono ya ora bakal wedi. Ini santri ini jawab kan butuh ora sing hujah dawa-dawa ya santri halah ngene kok mbok bahas. Ngopo tak di dongakno barang tahlilan yasinan. Salah cah desa dongane akeh kadang ya njukuk pelem kadang ya mentoke nyebrang tanggane nelek. Ya ibaratnya wong desa dosane akeh njaluk dongane tanggo. Ya ora kaya sampean Mas ora perlu didongakno wong sampean iku wis kelase wis mlebu swarga. Wong ampuh sampean iki top. Iki lagi santri. Dadi akhire santri lho. Dan itu berhasil. Ora ono sing serius ngono. Iki kuyon. Akhire nopo? Hal-hal besar yang di negara lain itu jadi racun yang luar biasa neng kene isi ono santri alah mas pangan wah kalau sampai aduh gendeng lho nih kok ada tiang nih saat ini gendeng perkara mati komunis nih gendeng ya untung wis dibubarno coba ada dibubarno ruamennya pol nih
sampai gawe sepanduk bahaya PKI bahaya. Lah iki wis rampung lho. Wis lewat iki urusane. Ono sing sampai kok bikin anti Syiah. Anten apa ala yo Kang, Kang. Santri ndak pernah bergerak. Dadi ibaratnya kok cerita biyen niku enten cerita. Kulo niku entuk cerita. Iya, tentang hua-hua gitu nih. Kalau cerita Pak Harmoko ini berkunjung ke rumah sakit jiwa Magelang nih. Terus waksak rumah sakit jiwa nih. Hidup Harmoko, hidup Harmoko, hidup Harmoko. Kau wabih nih kemuni hidup Harmoko. Lah, pengawal ini ku kaget. Enten tiang kali teng wingking nih kuek meneng ini dok. Mesu nih. Yang lain hidup Harmoko, hidup Harmoko. Kenapa Anda diem saja? Gak ikut hidup Harmoko. Maaf Pak, saya dokternya. Loh, itu menggambarkan, napa santri kok tenang sampai hari ini? Nih loh, ya karena mata hidup bersama ini wow, tercermin dalam kehidupan sehari-hari dan membangun sebuah sistem kehidupan yang luar biasa. Solawat. Sholawat nih sing nyekel santri waktu neng pondok orang mungkin sholawat ijen mesti sholawatannya bareng mbak bareng lah itu berkembang sampai saiki jenenge nek kecekel santri sing innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima itu berubah menjadi kehidupan bersama jenenge sholawat sholawatan. Jadi sholawat itu ijen ngono ya ora apa-apa. Tapi di tangan santri dadi sholawatan bareng bendino. Lah engko nek wis sholawatan, masyaallah sampean delok iki. Ana model putih sampai ana model ireng. Sing model putih kok Habib Syekh niku model putih. Ya na na ya na. Ana model ireng-ireng mafia sholawat. Pengikutnya ya beda-beda. Orang sing pengikutnya putih, orang sing pengikutnya wireng-wireng karo celana jeans suwe-suwe. Wong Gusti Allah yo selawat. Selawat sebelum mati. Karek milih santri. Nek sing pengen ngene-ngene ya melu sing ireng wae, nek sing belok apa bisa ya tenang ben ngene. Lho, iku gek modele. Iku ngono king yo payu. Teko king neng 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 neng. Akhirnya pabrik apa spare part payu. Belum nggih. Ono sing teko nggowo gendera. Akhirnya pabrik sepanduk, Pak. Payu. Sak gagang pancinge niku payu. Oh. Sing maune perintah niku nameng ya ayyuhallazina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Itu sampai menghasilkan sebuah sistem kehidupan sing saling terkait dan menguatkan kehidupan bermasyarakat. Niku nek gak santri sing nyekel sapa? Lah sing liyane bidah, bidah. Akhir ya selawatan ijin ini. Kehidupan sosial. Ono pon, ono wage, ono kliwon komplit. Nek wis selawatan masyaallah besek payu. Ingkung payu, tumpeng payu, payu kabeh sampai odong-odong payu. Gue ngangkut ibu-ibu jamaah. Ini menghasilkan kekuatan yang luar biasa. Makanya bisa diuji loh, iki selawat iki kok iso neneng kene menjadi ikatan sosial yang luar biasa. Bakul slayer payu. Ya kadang dodol ning Slemania, kadang dodol ning Seker Mani. Mani. Aduh, ini kayak santri sih gini. Lho makanya bangsa ini kuat. Bangsa itu kuat. Ngono. Ana wong mati, ngono ya santri ya mau wis dadi meneng. Ya ora ya bareng-bareng ditungakno ya 3 dina, 3 dina. Akhire sampai ditungakno napa? Setahun pisan jenenge khol. Wis ngono kuburane diziarahi. Akhirnya menghasilkan siklus kehidupan yang luar biasa. Ziarah makam, truk payu, bis payu, ekspedisi payu. Persis kayak Madinah, wong ziarah makamnya Kanjeng Nabi, hotel payu, pesawat payu, kurma payu, sampai tukang pijet payu. Itu menghasilkan kehidupan. Dan sing liyane kuburan ini menghasilkan patok. Ini enggak.
Mula akhirnya anti tahlil, tapi percetakan anune Yasin tahlili ya Pak. Payu. Lha mendelok nang makame wali, wong dodol sego payu, dodol tasbih payu, dodol layangan payu. Tekan ana sing teko lunga nyopet ya ning kudu ya payu. Lah kalau sudah seperti itu apa yang dihasilkan? Rasa cinta terbangun di mana-mana, di makam-makam sing diziarahi. Wakhire sing maune wong Jogja, ziarah nang Demak makame para wali. Wakhire seneng Demak karena di situ ada makam para wali. Kon ngebom Demak ya ora wani. Lah mulane sing teroris-teroris senengane ngebom iku anti ziarah kubur. Ora ono sing diwedeni. Ini wis kecekel santri apa sing ora? Ayo apa siklus kehidupan opo lese sone mulutan. Maulid kok kecekel santri, ora perlu masak kiai niku. Angger sregep lunga teko ngono wis mesti nggawa berkat. Niku ketahanan pangan terjadi. Niku. Jadi wala yakhudhu ala ta'amil miskin, iku terjadi nek mulut. Mulutan ada orang menahan makanane wong miskin, metu kabeh. Sing sugih sing ora padha kabeh ingkunge si siji, ora kaya sing sugih ingkunge warnane abang, sing kere ndak, ingkung siji disuwir-suwir bareng-bareng tumpenge si siji. Lha melestarikan kaya ngeten iki. Niku syar'i. Lho, niku sedaya saking napa? Saking dawuh wa taswimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Jadi setiap agama niku sing diajarke jadikan sarana untuk tidak tercerai. Berai. Lah sing iso ngono, santri. Donga niku lho iso menghasilkan kehidupan bareng. Sing kudune donga niku kan. Minta oli ora apa-apa. Nggih. Ijene ora apa-apa. Meneng ngono ya donga. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'in. Tapi kena santri donga. Emo ijen. Bareng-bareng ayo donga. Sing pinter sing donga. Gus Ruri sing donga. Aku Gus Ruri amin. Amin. Tapi kok Gus Ruri ku nek donga dawa. Akhire nek kepegelen amin. Amin. Lu paling komplain ngoten niku tok. Tapi ndak pernah. Lah sing liyane donga wis ijen-ijen. Driji 10 ilang karek siji tok. Lha akhirnya apa yang mau diharapkan dari model seperti ini ku? Akhirnya kehidupan nafsi-nafsi, agama tidak menjadi jamaiyah dan suatu kekuatan. Padahal la islama illa bi quwatin wa la quwata illa bi jama'atin, la jama'ata illa bi imaratin, la imarata illa bi ta'atin, la ta'ata illa fi ta'atillah. Islam itu kuat nih, ono jamaiyah. Lah sing pinter gawe jamaah dan tidak sembunyi-sembunyi. Lah sing liyane kan sembunyi-sembunyi jamaah, likok-likok delik-delik ngono kae, murabi-murabi delik-delik ngono. Akhirnya ya operasi delik-delik. Nah itu terjadi di kalangan santri. Ngaji kaya ngeten iki. Niki asline kan ya ora wajib to. Tapi di kalangan santri angger ngene iki semalam iki Senin legi. Sesuk Selasa pon ana. Pemen nek gak pandemi ngono, Selasa pon Rebo Wage, Kamis Kliwon, Jumat legi. Nggih to, Setu Pahing. Ngahat pon. Lho kula niku sing apal. Legi pon wagi kliwon niku saya apal. Soale kula saya apal pasar tradisional. Ning ngasih ra ngapalno dina pasaran kliru lunga pasar kula. Mung kula niku kadang lunga pasar golek kelinci. Golek manuk. Golek pitik. Lha niku pon wagi kliwon. Dereng niku mungkin misale donga niki. Istighosah niki semana lah mboten. Nah, itu terjadi di Indo. Nisa, mulanya Indonesia ini kena racun-racun milenial ini tenang ya gue ya dengan ada Malaysia, masya Allah Malaysia kok mengganggu Islam Khadori, Islam yang diajarkan di Malaysia sesok wis hilang di penjara tanpa pengadilan dan yang gini karena obatnya kuat santri tesih kuat, mulu presiden barang niku ya mboten patek mikir wis jarno lah lok-lok ana lah tetep ora remuk. Mulane sanger alok-alok santri suwi-suwi mati kok enteng. Alok-alok NU rampung wis jarno mawon.
Kenapa? Karena kita masih kuat. Neng yojo lali, ngaten lho. Kalau kita tidak secepatnya kemudian menata diri, aja kaget. Engko nek ngene suwe-suwe yo. Hati-hati wong ono wong kepengin ngingu mangan wedhus ning ra gelem ngingu wedhus. Angger berjamiah bid'ah. Solawatan bid'ah. Apa-apa bid'ah. Niku jadi Islam niku mung karek ragangane tok. Karek cagake tok. Niku ibaratnya wong masak ono karek balunge tok. Dagingnya wis entek. Nah, masak balung ya micine dikendel. Kendel li akhire lahir generasi micin niku lek perkara niku. Nah, micin mundak titik dadi hoa. Nek dadi micin dadi dadi hoa. Ra apa modhe tukang syuting kok. Ngoti bangane dheke ra jido nyuting, kula ra iso gaya. Kula kan gaya nek ana dheke terus nyuting. Dheke iku lengkap kok. Siji, loro, telu. Sampean orang tuwe ngono le terbangan ra delpoke YouTube ngeboke to aku tek ro iki jenenge apa terbangan ini Rijalul Anshor tek Anshor nah yo Rijalul Anshor iki biyen Anshor iku yo lanang rasa mbok tulis iki Rijalul Anshor iku jenenge lazim malzum. Gula legi ya wis ket biyen tapi kan ora mesti sing legi iku gula. Pasar legi ki ora legi blas. Iya iya. Tapi pikir-pikir kok ono Rijalul Anshor. Prosoku Anshor ket biyen ya lanang. Ya ono Rijal. Niki Gus Ruri iki pripun Gus? Lah. Gila. Berarti kita niki masyaallah edange. Ada siklus yang luar biasa. Micin ini lagi tawar mati kandeli. Lahir generasi micin. Huwak, huwak ini. Dan mulai sampai orang suka kaget itu tawar terus. Karena mereka hanya bisa dengan itu. Arab gawe jam iya ya wis telat. Apa-apa huwak. Dan itu hati-hati. Ada orang yang gak wedus di pasar. Sing biasa kayak micin itu. Lek, apa kang? Kirikmu apa ya? Girek-girek wedhus iki mung rada cilik. Meneh. Koncone pancene akeh. Mulane sampeyan sing bid'ahno acarane wong kan kelompoke beda-beda ning lambene po. Padha, hadise padha. Siji tok kulo bid'ate ndolah. Ndolah mulo perkara napa mawon hadise niku persis kaya kunci Inggris. Dibuka kunci Inggris. Niki dadi mulane apa sing dilakoni sampe santri iku bid'ah. Napa no, mawon sing ora bid'ah? Mesti bid'ah mawon. Ngono. Santri nabung ning bank bid'ah. Santri foto bid'ah. Santri selfie bid'ah. Santri terbangan bid'ah. Apa wis karepmu lah wong pancene tujuane iku meng arep ngunekke wedhus niku ki. Kirikmu apa, Kang? Kirik-kirik wedhus iki. Meng rada cilik, Kang. Kupinge pancen ngadeg. Koncone siji menene kono. Bah, kirikmu alus tenan le nyampo pirang dina pisan, Kang. Ki wedhus, Kang. Cuman pakanane godhong mauni dadi alus, ra pangan tumo. Tapi wong wis loro kan wis mulai grogi gek-gek iki turunan kirik apa ya ngono. Engko nang wedhus ki wedhus iki dikawini kirik dadi metune ngene iki mulai grogi. Begitu tekan pasar, ngobolone teko kabeh wis dolop-dolope teko. Assalamualaikum. Salam, insyaallah. Sampe niki madhabmu apa saiki, Kang? Lha apa? Kok wis nuntun kirek iki? Wah, iya kiremu kok apik, royok akhire. Wah, grogi ngkirek tenan iki. Iki nek tak dol ya kok nak haram duwike. Nek tak gawa kok nak najis. Wah, iki akhire saiki apa sih ora? Duwe presiden yo dilokno, Kiai Ma'ruf Amin dilokno, Toreko dilokno. Duwe Ihya dilokno, Imam Ghazali dilokno. Endi sing ora dilokno? Habib Lutfi dilokno, Gus Mus dilokno. Sapa apa meneh kula wis dibuli wis mblenger. Mboten sa tak bahas nek kula mblenger kula sampe lemu. Lah engger ra tak rungokno terus kula mangan. Apa dibuli? Lho kula
seluruhnya pokoknya akhir sampean kok mambu NU ngono dibuli. Ngono mesti dibuli tenda. Lah itu sampe engko dhewe niku ora yakin nek iki wedhus. Dadi engko yakin nek iki iki kirim lo kata sing akhir itu beberapa orang wis melok mempertanyakan sholawat iki apa, tahlilan iki apa. Tau wakon sampe akhir aku lo ditakoni, sing ngaran tahlil iku sinten kiai? Mate aku ya ora tau ro, Kang. Ya wis lah. Tangguh wong aku mangan klepon ya ora tau takok sing gawe klepon kawitan sapa tak pangan. Lha iki kula nek ngoten niku. Sing gawe tiwul sapa kawitan tak pangan. Sing ulang nggih dudu asem ya ora ono sing ngerti, ya tak pangan wis tak padakno ngono iku. Ayo aku ora perlu takok tahlil iki karangane sapa. Mulai dijelasna dawa-dawa ana ulama mukorobin ana ulama abrorumus mudah tak kedawan mau podo sing takok iki mung podo pintune ngono. Nek ora pintu mesti ora takon. Ane wong ngono kok ditakokno berarti kan kuwi podo pintune. Sing nahlili Kanjeng Nabi sapa ngono wis ngono ku berarti wis aja diurusi wong ngoten niku. Nek dijawab malah dheke sing stresakno. Neng zaman Rasulullah tidak ada orang mencium Quran. Maka mencium Al-Qur'an bid'ah. Sahabat tidak mencium Quran, Kang. Kang kuwi ya kenemenen. Wong zaman Nabi ku rungono Quran sing ditulis. Isik ning balung-balung ngono iki rungono mushaf. Wong dikeki titik-titik ae taun 65 Hijriah. Dikeki harokat karo Abul karo Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi itu taun meh taun 150. Jelasno ngono ya tetep radong omahe dasare ngeyel. Mulane sampean iki nek dielingno ngene iki aja lali. Soalnya kadang santri ini gue yang ngeyel di kandani gitu nih. Napa? Ngoten niku. Contohnya ya enten, ana santri gue wedhus niku apa? Pethuk kiai ne, ning dile dadel wedhus ya. Wis tak dongakno insyaallah wedhusmu payu. Alah yai wong wedhus kok ngangge insyaallah barang. Mboten no, wong mboten no insyaallah nggih wedhus niku payu, wong mboten mboten no tak del larang tak del murah. Ya wis tak dongakno insyaallah mboten yai mboten saya insyaallah niku payu nek wedhus niku. Mau tekan pasar ning kerusuhan. Wedhus ilang. Lemes dah ini gue terus langsung tak pedok iya ini piye pedosmu ilang neng di jong pedosmu payu piro insya Allah ical ya ini ini kan pada mesti ini kadang-kadang sampai ono sing curhat pedok masjid gue lo di gondol uang ya jamaah gue oh lo ya lagi mana ya iki kita harus mengingat bahwa ngono iki ya ya jadi jarno teman-teman ngomongnya mereka ini kadang berkomplot. Tapi apa yang terjadi? Nek meng persoalan itu mboten masalah. Tapi lama-lama koyo ngene iki gerakannya berubah membid'ahkan negara. Lah itu yang sudah paling berbahaya. Padahal Mbah Muti sedo niku demi bangsa dan negara. Mbah Komarudin ini sampai lunga perang kesusur wayahe wis budal. Niku ya demi bangsa dan negara. Nggo sapa? Nggo ngenakno sampeyan urip iki lho. Makanya syahid itu adalah menumpahkan darah untuk kenikmatan generasi berikutnya. Nek orang mikir putune sing pesek-pesek ini gimana salah? Orang bakal lunga perang. Mesti kok turu apa naman? Betul nenten kok perang melawan penjajah barang. Demi sapa? Wong pengen nggih gendera ngene tok niku direwangi perang. Demi sapa? Sampai niku cek seneng iso nggawa merah bu. Putih, nek gawa merah putih di bedelon londo, padahal cacah nom seneng gawa gende nyeneng no generasi berikutnya cik duwe identitas gendero ini ku sampe direwangi perang ini ku mboten royoan tanah mboten royoan ngetik no gendero jadi perang ini ku juga sampe bayang no semuanya karena persoalan besar tapi persoalan gendero ini ku jadi perkara gede kok ini gendero ini lho, bendera ini tau ya. Jadi perkara gede niku sampai bapak-bapak dhewe niku saking londo niku gedinge karo merah putih niku nemplekno gendera niku teng pundi teng jero omah pas gawe omah niku tekeki gendera londo curiga ngate lapo ngetekno gendera akhire cagake dikeki tebu cagake diparingi degan cagake diparingi napa berpari cagake diparingi degan gedang
Iki apa to iki? Bareng sisuk teko. Oh, teko tumpeng karo ing. Lah wong Jawa iki arep madang polahe akeh. Tapi yang dia tidak tahu begitu segone entek. Pisangnya rontok, kelapanya kering, tebunya kering, padinya rontok, yang tersisa tinggal merah putih. Tapi begitu jaluk perang, ya dibudali. 10 November ini perkara biru disuwek karo santri budal perang. Jadi gede, jadi mengge gendera ngono zaman negara awale. Iku perang. Sakniki pun mboten jaluk gede, meng jaluk ngene tok. Hormat ini dan niku mboten abot. Ngono niku cerewete masyaallah ana sing bendera merah putih hormat. Bid'ah hormat musyrik. Wong-wong ngono niku mesti zaman perang iki putune moto-motone londo. Darah yang mengalir mesti nek ora mata-matane londo men putu babuyute iki. Lho mengene ngene ta. Demi apa? Jadi keluarga di sini keluarga pahlawan yang darahnya dan pengorbanan nenek moyang kita ira umum, terutama pengorbanannya wong Jogja luar biasa lho pengorbanannya wong Jogja niku. Ngarso dalam kaping songo niku ngeyel ngono ya tetep rojo. Ngeyel aku mau melu Indonesia tetep rojo. Tapi demi anak cucu dan demi bangsa nek tidak ada kerajaan yang menyerahkan wilayah kedaulatannya untuk Indonesia, ya ora diakoni. Wong tidak ada negara yang merelakan kekuasaannya untuk masuk Indonesia. Lho sing dipasrahno niku pundi? Mbagelen dugi Purwan Toro. Lho ngono lho sampean kadang sak meter di jaruk dalane lapor tekan Mahkamah Agung. Jadi mula zaman ojo gumun tanah-tanah sing dadi madrasah, tanah-tanah dadi jangan-jangan ganjarane sampean kalah akeh karo ganjarane raja Jogja. Mulane raja Jogja iku wong apik dan Jogja terkenal kebaikan. Kebaikannya mulane Jogja ono wong elek guang. Mulane Jogja ni ono wong elek niku gregeten mulane. Ono wong kok kelakuane elek pengin tak buang kalen mawon. Lho soalnya apa Jogja itu tidak boleh jelek. Jogja harus yang terbaik karena orang baik itu orang Jogja. Satu-satunya kalimat tentang kebaikan itu seyogianya. Lha sampean golek apa tuwon sampean sesolonya kono kuwi. Jadi tentek lho, wayang bagi. Lho seyogianya, dadi Jogja itu kudu apik. Ora ono Jogja kok elek, ora oleh. Wong kebaikan itu seyuk ya. Ya ora ono kok sesurabayanya kok. Oh. Apa meneh selamongan kok ono. Lha iki lho Gus Ruri gak oleng. Ono wong elek saduk mawon. Mene gak kena dirawati ya saduk mawon. Nden iki. Perjuangan luar biasa. Dan itu apa? Itu demi siapa? Demi anak cucu yang hari ini bisa merasakan enake dadi wong Indonesia. Jam semene iso ngaji, enak-enake wong Indonesia. Negarane aman. Pengen lunga rono rene ono jalan tol. Sekurang apa? Enak tok. Ono pandemi ra di dhuwit urip. Mulane wong Indonesia. Lha nggih. Tanggane adem ngene, dinas sosial mlaku. Kurang apa tadi wong Indonesia. Nah itu terjadi kenapa? Ada perjuangan dan ada yang meletakkan sendi-sendi dasar bagaimana berbangsa dan bernegara dan sumbangsih agama luar biasa. Jadi luar biasa sumbangsih agama. Nih lo ngono itu dimulai kapan? Dimulai ke zaman poro wali. Poro wali datang ke sini gowo Islam ora patuh. Diceluk kiai trimo. Padahal kiai zaman semono ono kebo kiai Slamet to, Mbak Kiai Pleret. Trimo. Ora ngotot aku adalah ustaz. Ora. Saiki aku adalah ustaz. Trimo. Mbah-mbah dhewe niku trimo. Duwe sak tilmi dan muridan celuk santri, trimo. Lho. Bahkan
sesuatu yang besar itu dirubah pelan-pelan. Sing maune raja hamba kawula Gusti dirubah dados kalimate Kanjeng Nabi, kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati, kuwi dilebur dadi ra'iyah utawa rakyat. Jadi sampean iki rakyat lho, cita-citane Nabi itu terwujud di Indonesia, menungsane diarani rakyat, satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup menyebut warga bangsanya dengan sebutan Rasulullah melalui kalimat rakyat, hanya muslim Indonesia. Suara insaf tak ada lu ngono itu sampai bid'ah no wali songo gak kualat wong-wong ini tada. Wali songo tidak ada, wali songo tidak ada buktinya. Ayo karep mau bajen kue ra keturunan nih lu tak ngelari. Wong banyak kowe ra keturunane, wong kowe iki ra duwe mbah, ra duwe buyut, wong kowe iki langsung Kanjeng Nabi. Ya ora apa-apa, banyak kowe iki wong ampuh kula ya ngoten iki to. Cendriko iki wong tombok kangel. Sampeyan iki wong ampuh langsung Quran Sunnah. Aku ra iso wong aku mung iso maca terjemahan. Ya minta ngoten iki. Lho ngeten iki, ini luar biasa. Menciptakan kehidupan sing koyo ngeten iki. Terus diceluk santri yo gelem, celuk nopo gelem, dan itu menjadi aduh gini apa dasar penteladanan sampai hari ini. Apa-apa rat jenenge iki yo gelem niku ulangane teko kiai teko wali. Coba ada sing diceluk Aqua iku yo gelem, ada sing diundang Aqua sampe tuku Aqua ngono metu nek ades ora apa-apa gitu. Lha iki nek mboten nang Indonesia mboten enten. Tukune sari mie, metune mie sedap itu ya terima kok, lo. Ya terima. Lo bahkan RE King itu celo Honda itu ya terima. Diundang Honda itu terima, Honda mu apa kang? RE King. Terima. Mulu jogumun nek bulan Ramadan nih kok, ibu-ibu ini kok jogumun zaman. Ibu-ibu tukang manipulasi nih. Bungkus kongguan, isinya rengginang. Si depeye. Dan itu terjadi. Demulana kehidupan ini normalnya luar biasa. Loh itu karena apa? Dilandaskan kepada nilai-nilai dasar yang diwariskan oleh para ulama. Lah saiki gini-gini terus. Lah mulan dunia itu ayem. Masya setan itu kecekel kiai ayem. Lo jin itu paling ayem kan ada kiai. Ada ustaz-ustaz itu rapati ayem. Le jin niku sakniki niku sampean Gus Ruri sing ngertos. Sampean kan rapat ngerti ilmu jin. Tak kandhani jin iki. Jin itu hari ini galau. Jin iki galau. Pembangunan akhirat iku dhek ero. Wah, kae sesuk neraka. Kae iku ero dhek. Nah, sementara dia juga tahu bahwa dia diwajibkan untuk memahami agamane Allah derek Kanjeng Nabi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, ngibadah niku kuncine tengkur Al-Qur'an. Lah jin sak niki niku ora patek krungu Qur'an. Nek zaman Nabi, zaman wali-wali nek maca Qur'an, resonansinya bisa ditangkap oleh jin. Lah sak niki jin ora krungu wong sing maca Qur'an speaker. Deng kita. Ono adzan speaker, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Delok malaikat bu. Kaset. Mulane aja gumun nek ana bencana gempa bumi, Allahu Akbar. Allah Akbar jare malaikat usah tulungi ku kaset iki jare. Ku kaset lho. Jadi mereka galau, jin-jin itu sabare Kanjeng Nabi niku galau karena jarang mendengarkan Quran. Lho, itu ngono para kiai sing biasane online dengan para jin urusan Quran. Jin itu makhluk gaib. Nah, jin itu ngenteni nang kuburan-kuburane wali, kuburan-kuburane kiai. Soalnya kuburan itu dikengken nili ifazuruha. Lah nek teng kuburan, kiai niku mesti ila ruhi ila hadrati. Nah nek ila ruhi berarti kan ada proses transfer Fatihah donya ning akhir ning alam go. Goib lah iblis apa setan-setan niku jin-jin niku ya masang radio krek-krek krek-krek ngono. Begitu ila ruhi ila hadrati. Mbah sapa ngono? Ila ruhi Mbah Muhdi ngono. Krek-krek krungu. Lah mulane sampe nek makame wali terus ilah manteng ada proses Fatihah donya nang alam go. Wah niku mesti ku frekuensine berubah mulane klotek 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 mulai kitangi
klotek-klotek niku jin-jin masuk frekuensi mlane terus mulai seneng deh. Alhamdulillah aku krungu Quran. Aku alah klotek-klotek ning menungsone salah paham. Ye mlayu jeratan. Lah ya kok bodho. Lagi menungsone niku ndi? Omane wong salah paham. Nek tiyang rumiyin ngerti ya Allah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu waca niku klotek-klotek-klotek ngono. Nek tiyang rumiyin rapat ditenteni kok lak metu gedek-gedek assalamualaikum salam matur nuwun nggih Gus Ruri iya ngono cine mesti muni anu jenengan remen tasbih ta nggih aku ya seneng tasbih mbok kula tak paringi tasbih wah akhir sampean duwe tasbih teko kono begitu ana wong edan diuncali iku ya mari mlane ku kathah tiyang rumiyin enggak ada ji jimat itu barang instalasi dari dunia sana mulu sampai enggak terbangan paling lo joneng menung soto jadi gila wa ma'arsalna ka'ilah rahmatan lil'alamin kajik nabi kalau-kalau mbak sholamat itu joneng menung soto gulik gonsing paling serem lo kabeh kan ya pengen kerungu sholawat rumah kamu pengen wong menung soto yang pengen kerungu sholawat sampai sholawatan ini skoro kidul apa-apa engko lah sampean roh proses engko wis proses memancing iki. Engko make uwit mulai obah, obah. Iwak-iwak mencolot saking senenge krungu salat. Salawat tapi atine sing tenang. Wong sampean iku pemancar langit kok. Mula nek salawatan aja ngantuk, sing tenang sebab donga ya sampean sing nglantarno. Lho apa-apa iki nek ora salawat kan ya ora tekan. Wong salat wae ora maca salawat ora tutuk. Apa meneh ndonga kudu selamane sampean iki penghantar doa mulo sing ikhlas ngono. Meneng ini Mas ya ora ono suguhane trimo. Sing ganteng. Soale sampean iki resonansi trafo menuju akhirat nang hardise Gusti Allah nang jeneng nang Lauhil Mahfudz ngono. Server terbesar dunia. Islam kan duwe server. Duh Kanjeng Nabi waktu munggah langit kan dituduhke server kan. Jenenge Lauhil iku server iku nek cara bahasa saiki yang menghubungkan seluruh nyawa karo Lauhil Mahfudz. Nek kartu iku hubungane karo server jenenge provider. Provider niku nek dihubungne kali kartu kali provider, kartu niku nggawa paketan punan. Padha karo menungso nek nyawane dihubungke kali Lauhil Mahfudz ya wis nggawa paketan. Paket bicara piro, paket anu piro, ngoten niku. Nggih paket-paketan. Paket bicara, paket nopo mulo aja kaget. Nek paketan entek langsung kik mati. Menungso ya padha begitu paketan entek ya kik rampung. La yastakhiru na sa'ata wa la yastak. Dimun ya padha. Lah mulo aja gumun, mulo sampean kuwi diulangi nganggo kartu iku mau sing apik. Kartu di WGWA, di ngepano di go korupsi pakai WA. Ya ana catetane mbok peteng-peteng sampean WA wong nek diprint ya mah. Metu padha karo sampean nglakoni maksiat, nglakoni apik, ngrasani wong wong terhubung karo Lauhil Mahfudz. Sesuk ya diprint. Nih print-printanmu. Dingke wong adus. Ya eneng ning kono mlan. Lah mulai sampean niku nek ning donya sregep buka file-e Gusti Allah, file salat download ten nah kala-kala. File Quran di-download diwaca. Jadi sesuk begitu di print out ana catetane. Lah nek ora tau download not phone. Lengke. Lengke nek mulo menungsa niku iso kirim donga, iso kirim Fatihah, iso kirim wacanan Quran. Sebab napa? Ruhani itu menghubungkan dengan ruhani yang lain servere apa? Padha. Lah mulo sampeyan nek seneng kirim kudu duwe wahi. Wifi tergantung kuota. Nek sampean kuotane akeh wifine ha? Apik. Lah nek kuota ra duwe, kepengin ngirim, golek wifi gratis. Gratis and free wifi.co.id. Lah nggih, lemu lho kiai-kiai iku diulang nek sampean kirim Fatihah, wacanan Quran ndongakno. Kok rumangsa ra duwe wifi? Golek wifi sing luwih gedhe. Wifine sapa? Wifine Kanjeng Nabi. Ila hadratin Nabi Yilmus. Kofa, nah golek wifi gratisan itu jenenge tawasul. Ini kan teknologi hari ini, tawasul itu wifi gratisan.
Lah awak dhewe ora tau download, ya ora duwe kuota sing gedhe. Nggih, wali kan nek download 20 tahun, ya kuotane gedhe, wifi-ne urip. Kanjeng Nabi mbengi rong selama 20 tahun. Lah awak dhewe download sak jam turu. Yalah, yalah. Yalah, yalah. Lah mulai diajari golek wifi gratis. Gratisan ono khol teko ziarah makam wali golek wifi. Nek kepethuk wifi aja meneh kirim donga, titip anak niku lho selamat. Lho Nabi Ibrahim begitu petuk wifi langsung dititipno anake teng mriku, Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzir'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Lha mulo sampean niku, mulo wali-wali iku kuotane gedhe. Mulo ni sampean iso diretas karo para wali. Mulo wali ku ngerti atine wong soalnya kuotane gedhe. Pakai datanya besar meretas hatine wong. Weru-weru sadurunge winara. Lha wali. Lha mulo sampean niku saiki misale wa ila jamil muslimin wal muslimat ban bar wifi ne nabi wali baru wailah jamin musuh Allah minal alakhiya imam wana kusin laruki pakdi wakdul fatihah bet kebagian kabel langsung share itu enggak gua wifi ne kanjeng nabi ya ngonon sing ratri ngopo dungo nang wong mati kok tutuk yura tutuk lah wong dee ura gelem tawas tawasul ya mesti ratu tutuk buat dicek neng diw ya not phone nah mulana mulana adewi gak perlu ribut tinjune Mektisen bal-balane AC Milan ade ora perlu moro ket biyen cukup ana wong siji sing ngunggahno ning satelit kuwi jenenge siaran langsung mulo nek ana wong ora percaya donga iso didum wong iku mesti ra duwe TV. Itu hari ini terbukti lha mulo Fatihah awak dhewe jen krungu mulo sampean ngono nang ngono aku wasilah Kanjeng Nabi tawasul ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika aku terbang ngono. Ngono ana wit obah, wiwak pencolot-pencolot. Sing diceritakno wali-wali biyen nek tirakat godho niku asline kan seneng celak. Jlung ngene kok paling gendruwo. Assalamualaikum Mas. Matur nuwun ya, aku wis krungu Quran. Terus jin sing top ngono. Matur nuwun nggih kula krungu Quran. Jenengan kok terbang elek kula gak ada terbang instalasi yen kula monggo. Lha ngene nek mulo wong biyen iku duwe terbang tutuk teng Jogja tung krungu tekan Cirebon instalasi mriko. Jimat-jimat iki wasine king mriku. Tur ora bakal gelut karo jin wong dikek. Dikek ora bakal edan. Lah nek sampean golek arep nyolong tak kono gebukie edan. Lah iki kan transfer barter antar Al-Qur'an karo jimat. Sampeyan nek kepengin ngerti tak ulang sesuk. Ning aja wedi ngono perlu. Oh ngono pelayu. Kula duwe kathah instalasi-instalasi ngoten niku. Tapi sing sampean kan sing mikirke kan piye carane nek nggowo ngoten niku terus cah wedok. Ngono ya awalah. Sing dipikirke bagi ku ae. Cah nom saiki ora ana sing njaluk donga apa mesti donga mahabbah ngono nek pegel aku. Tapi ora apa-apa, yuk minuna bil ghaib. Lha, iki santri makane jagat gedhe yo ayem, jagat cilik yo ayem. Nah itu terjadi di kalangan santri yang prosesnya ini kok yang ngoten niku wong. Lha niku lho. Lha niku nek terus berlanjut kaya ngeten-ngeten niki, maka kehidupan akan menjadi sesuatu yang memang menjadi harapan. Gitu lho. Jadi tawasau bil haq wa tawasau bis sabr iku sing siji. Lah sing siji. Iki sing rada abot. Watini wa zaitun wa puri sini na wa hadzal baladil amin. Nabi Nuh diparingi sumpah tin, Nabi Isa, Nabi Ibrahim paringi sumpah zaitun, Nabi Musa diparingi sumpah tur sini. Lah Nabi Muhammad tentang keamanan bangsa dan negara. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma raddadnahu asfal illal ladzina amanu wa amilussalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Itu hati menungso sing apik, agama sing apik, ini dalam rangka apa? Membentuk baladil amin. Menungsone apik, agamane apik, ngono iso. Tapi nek baladil amine tidak terjadi, rusak. Menungsone gua anteng niku Arab niku, Suriah niku.
pinter-pinter amanu wa amilu sholihat. Tapi Jumatan rai som loya mlayu bubar sampai ono sing pindah rekan Jerman wis rai Islam. Niku sebab nopo? Tidak ada ketentraman bangsa dan negara, enggak ada keamanan. Lemulo Islami santri niku semua mengarah bagaimana mengamankan bangsa dan negara ben jaga wong sing apik, agama sing apik. Lha terbangan Nabi salam alaikum ya Rasul salam alaikum watek ngene. Oh Habib ana sing takok. Ngopo tetek ngadeg barang? Ora ana tuntane. Mas aku lu wong desa ya. Aja neh petuk Kanjeng Nabi, petuk Roma Irama wis senenge pol ngono ae. Kan beda to karo panjenengan sing wis boloplek karo Kanjeng Nabi dadi ora petuk ora ngadeg ya ora apa-apa. Lanik ya Allah. Aja suwe-suwe engko kena PPKM. Ini ngaji kedua. Ini teng mlangi karo tadi kita ngriki. Liyane Zoom. Zoom lung lugu lho lho masyaallah tak bayangno. Aku saiki dadi wali model anyar. Lho nek wali lawas kan Zoom-e kan model wali-wali niku ning panggilannya teng pamijahan. Jadi wali-wali kan rapat tapi teng pamijahan. Tapi saking panggonane dewi-dewi ini kula Zoom meeting niku. Cara sakniki lha sakniki kan ora perlu tirakat suwe-suwe, sing penting duwe kuota mawon kan saged. Kula teng Inggris kuota. Dadi wali model anyar iki. Mulane sampean ya sing ati-ati model anyar iki, jin pensiun. Dengke jin telepati saiki ra kanggo gara-gara ana handphone. Jin sing bagian ngangkat abot pensiun gara-gara bulldozer. Jin saipi angin gara-gara mobil prei. Jin I love you kalah karo rodo papat. Lha iki wong modern bakal banser niku sing sekti-sekti niku. Sing maune nempiling wong pisan semaput ra kanggo ilmune sampean. Saiki sak tempilingan niku 70 juta tangandani. Mulane Gus Ruri niku ketok ampun nek ning kerusuhan. Nerane kerusuhan Gus Ruri ya ora ketok ampuh. Wong sekti niku kanggone nek pas rusuh mulo tak gawe aman terus ben Gusti Ruri ra ketok ampuh. Lah niku nek riyen niku nek riyen wong kula ngertos piye Mbak? Niku dipaku niku mriki kene palu niku bengkong tiung ngono. Niki sing pakune sing lembek apa sampai curiga niku. Engko nang pakume dikum cukak riyen ngoten niku mboten wong kula sing tuku paku. Tuang lho ya bengkok. Lah ngoten niku sak niki nek ora ana tawuran kan mboten kanggu. Ya Allah, dari lebet jauhnya kita nih. Sebelum ngeten-ngeten nih, penting dipenter rasakan. Tinggalan-tinggalan pun respon nih dipenter rasakan. Ya supaya sesuk awak dewi niku dikumpulakan malih kali sing korosa sepuh mlebu rombongan fathuli fi ibadi fathuli janati. Tadi ngeten-ngeten labut-buti pengen melu rombongan. Yes, ngeten niku mawon ingkang saged kula aturaken muga-muga manfaat. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.